Cukup nonggone Alin sing kon anda. Sing enak. Sing es krim ngecing to. Cilik tak? Ono gunting gede juga. Unboxing guys. Guys, ini mode. Dia skime. Iya, nang payungnya kok, Dek. Iya, lho. Payungnya. Ada, Dek. Nanti ada dodolan es krim. Nanti apa dodolan es krim? Adek itu bahasa apa adek kuwi? Nanti ada tembak nomor. Masuk ki mau 13.000. Hah? 13.000 guys. Ya kuwi 15.000. Hah? Saya ketemu lo sama nih kayak gini. Terus ongkire? Gratis ambil. 10 kok pas promo. Sandal. Oh alah. Adik. Di tangan. Oh, yuk gede kita loh. Wah, adek duwe sing gede. Nice iki bawaan. Kanggo kuine dodol apa iki? Kalau es krimnya kan ada. Dodolan biar dodolan. Ini 3 kali lipat. Ah, 100 mungkin sama. lho sing tunggale sing digawe kene Cikaku. Adek, adek seneng adek. Buka lu. Yo, omahe kurang bek. Dolanan Hobi wae dhek. dolanan nanti dolanan. Coba nama. Sing tuh kono apa? Sing tuh kono apa? Kok masih to? 10.000-an 11.000-an. Buka lu dadi ya. Buka lu dadi. Kok gede dhewe apa dhewe? Bom. Ya, kae rung dibuka. Iki tuh Taiwan. Gak. Sing kuwi lho, Mbak. Wis sampean tuku nang Mbak Sis lho. Kayak pancing-pancingan kok iki. Awas adek, tangan adek. Mancing kayak kolam ndek sing cilik kok. Ya, wis Oh, kesuwen. ore masuk. Yeay. Pasar malam ya. Rasanya pasar malam ya. Hore. Yeay. Baju. Adek seneng adek, adek seneng. Ndi wae. Apa kuwi, Dek? Kuwi apa kuwi? Iki magnete ya. Kuwi ate ya. Iki lho akeh wae.